mulane Gus Bayu ora patek wiridan, Pak. Lho ora wiridan kok terkenal ngoten ya, Mas. Kula si tukang wiridan malah ora terkenal. Kula niki cocok diguyoni kali. Gus Bah niku sinten kok terkenal, Pak? Kabeh wong sakniki ngerti Gus Bah. Kok sampean kok kalah kali Gus Bah? Kula mantan tersinggung dan Gus niku. Tapi kalau rem-rem sak masyhur-masyure Gus Bah ora dipek mantu. Loh, niki hujah ora iso dilawan iki, Pak. Wake konkret. Kula kapan bani nggodok Gus Bah nek ora sah niki, Pak. Kesempatan ketok. Ukuran umur niku kudune Gus Bah sing dadi mantu. Wong kula niki mriki ning dia nembe lair. 83 saya sowan Mbah Maimun ning dia nembe lair, 82 nembe lair Gus. Kula kalih kamas kula Gus Suad mantune Mbah Bisri kalih saleh nggih Mbah Khalil. Kula sowan Mbah Maimun sampe maos ikna. Kula tese kelingan babu qadir tariq. Ana dalan kok dibegal, Mbah meniku. Ana dalan kok dibegal. Lah niku kula sowan. Lho suwane ku pamit niku wong telu kula sing paling cilik. Kula sing disiket penceng niku kula kali Mbah Maya. Ning dia TC nembe lain. Kula mriki ning dia sidul bola hok tengene ngajeng pondok. Kula wangsul, lho kula kok dingendikani. Nam iku anakku sampean mong tapi ora kena ningali. Lho ngoten. Niki membeli kucing di dalam karung nih, Pak. Tapi kula niki mas ketularan cerdas Gus Bah. Ora ningali tapi kula golek fotone. Perintah sudah saya laksanakan, ngerti Pak? Tidak tapi foto lah butuh ningali langsung, Pak. Kula umur 32 tahun ning dia umur 14 tahun. Ukuran sing kudu dadi mantu Gus Bah kok mboten. Mula kula jendamel syair Anal Faqir waladul Hisami. Wali Harimun Ibnatul Karimi. Oh, kata lagi. Syekhul Masayihi Abil Futuhi, Syekhina Maimunin Habil Munuhi. Ini Gus Bah pun data orang iso nih, Pak. Irti jalan kalau jamin buat sakit, Pak. Langsung loh, Pak. Lo ini ilmu wirasah nih, Pak. Ilmu wirasah. Masya Allah. Ini kena Gus Bah kok kulus wading ngeritik, berarti kulus sandur Gus Bah nih, Pak. Paling buatan umure tapi masya Allah Gus Bah niki, masya Allah kabeh wong saat ini ngerti nopo Gus Bah niki tiang dados ageng terkenal harus menyaksikan hada kulhu bimadatin min syasya niki madat saking syah madat saking syah milo wau meniko setunggal ilmu dirosah kaping kalih ilmu nopo dirosah ingkang setunggal hal kalih ilmu ilmu bitalum hal bisuluk kulo serat beberapa hal saking Mbah Maimun kulo serat nih. Satu, si Mbah Maimun itu figur yang tidak suka menonjolkan diri, tidak suka hatta di dalam perpakaian tidak ingin mencirikan kekhasan diri. Milo kulo betul-betul cocok ono bong kulo putih mau ono gelembiran kulo betul-betul cocok kulo seiring mau betul-betul putih kulo betul-betul cocok. Kalau si belakonan mon betul cocok. Mbah Mun itu wonten kopiah-kopiahan, wonten sarung-sarungan, wonten sorban-serbanan. Artinya kados dene junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus menunjukkan kekhasan itu entah berapa wonten syai'un qalilun minat takabur ha anada. Ana mutamayyiz minal akhirin. Niku Mbah Maimun. Kaping kalih hormat tidak harus mengikuti, beda tidak harus membenci. Mbah Mun hormat itu masya Allah. Kalau kadang-kadang nih ngetos hormati Mbah Mun dateng tiyan niku terharu kula niki mah. Mbah Mun niku setiap akhir tahun kula aturi rawuh teng griya kula. Niku kamas-kamas kula ingkang langkung menen niku dipurugi kali Mbah Maimun. Mbah Maimun tuki teng ngene kamas kula sampun yai kamas kula menika kang sowan. Mbah Mun rawuh teng kamas kula. Kabeh dipun rawi disangoni kabeh kula isine masyaallah. Hormate kados mengkaten Mbah Maimun. Menenggang rasa orang itu sangat tinggi. Niki perilaku ingkang mungkin harus kita sedikit-sedikit kita tiru. Tiga, di dalam fikih Mbah Maimun tidak harfiah. Kata-kata nampak mengambil substansi dari sebuah teks. Kalau Mbah Maimun longgar, kranten mboten harfiah.
tiang kenteng ta'adudul Jumat boten bareng Mbah Maimun bareng. Tiang kenteng Rebo Wekasan boten bareng. Sebab Mbah Hasyim Asy'ari fatwanya haram Rebo Wekasan. Mbah Maimun rawuh tengene kula ngendika, "Nam salat, kula ditawi." Jadi kula niku nas saking Mbah Maimun kan salat Rebo napa Wekasan. Mila kula Rebo Wekasan dilepas kalih abah kula. Terus contoh ingkang Mbah Maimun kersa ndamel patung, patung dipun negara. Harfiah hadis ada ulama yang agak, tapi Mbah Maimun kersa. Dremben ana musike Mbah Maimun. Jadi Mbah Maimun niku jangkauannya pun mboten sekedar teks sapi tetapi napa niku ruh, tapi mboten kebablasan, mboten dadi kados ulil absor. Mbah Maimun lebih ke taisir daripada tafsir. Taisir dan tafsir daripada taksir dan tafsir. Niku Mbah Maimun. Mila tiang-tiang niku ngrasa terpayungi sedaya. Kula niki wingi dalu ditrenyuh. Wonten tiyang PDI mantan polisi bengat torekoh teng kula. Niku semene kalih Mbah Maimun masyaallah. Kula bukan derek Mbah Maimun, nasionalis religius itu. Jadi kula keikramate Mbah Maimun. Empat, di dalam berpolitik menitik beratkan maslahah dan tidak terlalu simbolis. Ini pengamatan kula. Saged tiyang sanes benten. Napa lebih kepada maslahah tidak terlalu napa simbolis. Contoh. Ini sama lewat. Tes. Tes 40 menit. 40 menit iki mergo mantu. ada kekhususan lah mantu di wae. Kalau yang keras kekhususan loh. Oh Gus Bah teko ora padha salaman ame amplop kok lu diamplopin iki bagi. Mergo mantu niki, Bah. Pun. Contoh ngeten. Iki guyu dhuwur ya Allah. Nalikane Banyumas Pilkada. Pilkada menika P3 dukung PDI. PDI menika wakile Nasrani Cina. Lah niku kula menolak tegas. Kalau tetap memilih ini saya keluar dari P3. Saya tidak ikut ikutan, saya akan dimarahi banyak kiai. Wong terose niku jane sing dipilih pun dari wakil bupati kula. Kula teng Jakarta kali Bambang Pacul. Terus banyak orang usul paman nek jenengan sing purun langsung rekom. Tapi kan kula mboten pantes lagi bupati. Lho kula niki bingung, kula niki ngantek impen-impen naik gunung numpak truk mesine bodol supirnya nembe belajar. Masya Allah, coba para teror banget iki, Pak. Horor iki. Gunung dhuwur, mobilnya truk bodol supirnya nembe nopo? Ya Allah. Tah iki mesti perkara pilkada niki. Kula telepon Mbah Maimun. Esuk-esuk niki. Mbah tos pundi niki? Yai wakilipun Nasrani Cina ora kowe botoh kudu menang terusno. Pak, kula ke terusno mah terus liyane pun butuh ambil pusing kula, Pak. Akhirnya kok menang, alhamdulillah. Dados beliau menika di dalam berpolitik menitik beratkan maslahah dan tidak terlalu simbolis. Jane kula mboten cocok blas kali Romi kula mboten cocok. Mangkel kula kali Romi kula iki. Tapi Mbah Maimun pancen kepada lebih mas maslahahkan yang sepuh. Kula ditakoni, Pak. Kenapa Mbah Maimun mendukung Partai Merah? Kenapa mau dekat dengan PDI? Kenapa Gus Yasin kok berbarengan dengan siapa? Ganjar. Yang takon tokoh Muhammadiyah. Kula jawab pelan-pelan. Mbah Maimun itu ya sama dengan kiai-kiai yang lain. Ingin adanya islamisasi tapi tidak dengan cara yang menimbulkan kegaduhan. Niku yai. Jadi masuk ke dalam pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Itu napa menika mazhabipun Simbah napa Mbah Maimun di dalam berpolitik. Jadi kata Gus Bah tadi Mbah Maimun punya mazhab politik, punya interaksi sosial, makanya judulnya dipakai jamak intisor lima dari Mbah Maimun. Kalau nggih pun angan-angan mesti takwilnya Gus Bah akan ke sana. Jadi urung pun kula pun ngecai Gus Bah. Jadi yujma'u bi'tibari maudhu'atihi. Tapi jane pun cukup untuk sah jamak Gus. Sebab tengene usul fikih al mufrad al mudhaf ya ummu. Isim mufrad kok dimudhafkan niku ya ummu umum. Jadi pun cukup. Tapi kerana sing damel judul iku Gus Bah, kula niku wedi wedi kali Gus Bah niku. Niki akale akeh Gus Bah niki Pak. Akale akeh. Kerana kula wedi meskipun kula gadah kok ida usul fikih al mufradul mudhaf ya ummu. Ai fihi afrad
madhab siasi, madhab iktisadi, madhab istimai. Cukup menurut saya jamak. Tapi kalau ini kusbahan ini mau ngalim, ini jangan-jangan dua alasan sing lebih matok repot kalau nanti mantu kalah kalau santri gengsi aku ini. Ini kusbahan tesnya di kesempatan menurut kulo betul dibang. Kesempatan kulo betul ada orang ngujuh ngomong kayak akhirnya judul dari kusbah kulo sodorkan datang Dr. Robi Kamil Al Azhari kalau Syekh Mahmud Fathi. Iki orang bayan-bayan ada di kusbah. Aku kudu duwe sanad sing kuat. Niku tengeri kok hadal unwan ida kudim Al Azhar rudda lamjak bah. Judul ini kalau dibawa ke Al Azhar sebagai judul disertasi akan ditolak. Tapi kalau mbatin, iku nek mahasiswane udah kusbah-kusbah, iso-iso kalah promotore, Bang. Ngaten nggih. Niku nek mahasiswane sanes kusbah-kusbah dibantai iso kalah mangke-mangke. Ngaten? Lajeng yang kelima, di dalam beribadah lebih memperkuat janib ruhi daripada janib zahir. Mbah Maimun itu ibadahnya janib zahirnya tidak terlalu. Salat duha rong rakaat. Itu nggih. Nek guru kula Mbah Timbiati niku salat duha 12 rakaat. Oh, salat tasbih dur. Mbah Mun niku janib zahirine sederhana. Tapi kenapa semua orang mengatakan Mbah Mun waliullah? Sedaya mengatakan waliullah. Kula tengene Mesir, tengene putih-putih te Mekah, hadza waliullah, hadza waliullah, hadza waliullah. Pas kula tahun 2003 haji niku wonten dokter, dosen Madinah, dokter Madinah, pusat Wahabi, ketok-ketok pintu kamar. Matur datang Mbah Mimun, ya Syekh, unzur ilayya. Namun niku tok. Kula takoni, jenengan saking pundi? Kula niki dosen tengene Jami'ah Madinah, semerep fotone Mbah Mimun. Tengene video, tertarik. Ngene kok sing disebutaken idza bada dzukirul maula li ru'yatihi. Idza bada dzukirul maula li ru'yatihi. Wa faza bisadi wa taqribi ru'ihi. Namung matur ya Syekh unzur ilayya. Tataplah saya. Loh, kula ni ya Allah, ana apa kok namung dalu dipun tatap. Loh kok ana hadis inna lillah ibadan. Law nadzuru ila imriin as'adahu. Inna lillah ibadan, law nadzuru ila imriin as'adahu. Ada sejumlah manusia jika menatap orang, orang tatap akan mendapat sa'adah fid dunya wal akhirah. Pun padahal zohire niku Mbah Mimun ibadah lagi sederhana gitu lagi nggih, karena apa? Karena Mbah Mimun di dalam beribadah lebih memperkuat janib ruhi. Imam Ghazali kitab Ihya awal ngendiko ngendikane pun Imam Junaid apa sinten, orang yang membersamai saya ketika saya masih pemula akan menjadi orang baik, tetapi kalau orang memberi saya sudah dalam sudah tingkat tinggi, dia akan menjadi fasik. Karena apa? Wong iku nek wis dhuwur iki ngibadahe lahire ora pati akeh. Nggih. Kajeng subhan iki. Ora pati wis dhuwur. Lah nek sing ndek-ndek on kusuke pol. Bah. Lah Mbah Mun santai mawon. Jamak gak terima. Lah nggih, lah nggih. Niki dadi Mbah Mun janib ruhi kali janib napa? Zahir lebih kuat janib napa? Ruhi, tapi sampai napun tiru-tiru.